Pati. Ana Ratu Sudibyo Pranateng Rat Pramudidya. Mantra wetan anggendanu kilen. Kilen pinayungan asto gongga wirontanu. Asto tangan gongo banyu wirapapan danu tersipun tulis. Wonten betaken sepupun di papan soho tulis. Semuanya wonten ngamatani sepuh papan, semuanya wonten ngamatani sepuh tulis. Menawi dalam matani papan soho tulis tanpa beda. Udari pun parwinasin sedalang menika ngudal piwulang. Awit dalang menika karono nglarake surau sing wedo. Setunggal wedo parma yuga, kalih wedo pustaka raja, tiga wedo purwa kondo, sekawan wedo mahabharata. Wedo sekawan musuh raos. Ana taraka, Dhata Sawala, Padha Jayanya, Mogo Batanga. Ana caraka dumunung sisih wetan Dhata Sawala kidul padha jayanya kilen lar moga batanga. Purwaning tariyos pawaton kandha budha purwaka. Kandha marang taritane budha marang asale purwaka marang kawitane. Pramila samange pinatanan perang budi kang tetela karya tilasing tabet ing awujud gambar ingkang rineka jalma. Iku kawinatanan wayang. Wayang menika pralampita, wayang ngagesang tartu gegambaraning pakartine manungsa. Iku pakarti saha pakarti awon. Wayang kawinipun ringgit. Dipun karipta miring tarana dipun anggit. Anggitanipun para pujangga langkung dukune kalbet Kanjeng Sunan Kali. Kanjeng Sunan Kalijaga. Gumelar kroyen jaman ageng tigang perkawis tunggal jaman Tirta Yuga kali jaman Dwapara tiga jaman Sengara senajan jagating manusa tigang perkawis tunggal Guru Luka kali Endra Luka tiga Jana Luka jaman tiga mung saduka keminangka wewaton yaiku jaman Tirta Yuga. Winatanan jaman Tirta Yuga wit jagat ingkang gumelar. Tasing awang wuwung datan wonten tahaning arca padha. Aming wonten wewarnen tatur warna yaiku Surya Candra Kartika miwah bawana. Sinege kang wuring kandha gentos ingkang Janaka Rawa. Suh Arabdata pitana anenggih negari pundita punika kang kaeka adi dosa purwa. Eko wilang setunggal aditeksel nanggung dosa wilang sepuluh puro iku wiwitan. Senajan kata titaking diwokang kasungan koso sinungging pratiwi. Kapiting samudera kata ngesemi anggono raras. Nanging betul kati negara pringgendani ya negara pringgondani. Iku negara Pringgendani nggih negara Pringgondani. Menggaeng tarios Keraton Pringgondani tetrukanipun Swargi Prabu Trembuku. Tumurun wayah iku putra Dewi Arimbi ingkang kalian Raden Bratasena. Wisuda ngato Narendra Pringgendani pikantuk julukan Sang Prabu Anom nggih Sang Prabu Gatut Kaca. Nalikanipun babar kekasih Bambang Tetuka wonten Jawata ingkang maringi nami Raden Purbaya. Wonten dewi ingkang maringi kekasih Raden
bajul jamak. Nuju Hairuswati Sang Prabu kepareng miyos sinuwa kelenggam ngurti gadi dampar kencana ngagem lelemak babut trina dan ingkang binatik meloratna sinata lenggah jenebaran sari gondo widolisa jebatan katuri kinebutan lan badak kanan kering kongas gandaripun Sang Prabu negari pinggitan iki kawentar kondang ing manca negari Keraton Pringgendane kene mulan negari ageng iku negari ning Ngamarta ya negara ning Pandhawa. Kawengku Narendra Gung Binatara. Putra Pandhu ingkang pambayun iku ing atasul Prabu Puntadewa ya Sang Prabu Yudhistira. Ya Sang Prabu Dharma Kesuma Dharma Wangsa Dharma Putra. Mila mboten mokal negari Pringgendane ugi kondang negara panjang punjung pasir kilo jinawi gemah arpa Kertotur Raharjo. Narendra Pringgendane miyos sinuwun kalenggam wonten ing gading dampar kencana tinon saking Mandrawa Mindo Betoro Bayu ing medak saking pengayunan. Siniki kamaring kondo Dewi Sintonitis dateng Wara Sumbadra. Wara Sumbadra dados garwanipun Raden Arjuna kagungan putra Dyan Bimanyu. Mboten mokal Raden Bimanyu kawentar satira Titising Widowati. Selira kuning nemu giring otot bebayu ketil dijoriyo-riyo senajan priya selira putri iku Raden Permadi Siwi ya Raden Cempaluwangga ya Raden Angka Wijaya sinten ingkang pinaklenggah wonten samadyaning Pasewakan Agung Keraton Pringgendan Tinon sing mandhara putih ngemplak kados kapuk dipun wusoni punika pawulaning Pragasa Seta pawulaning Rewanda Seta pawulaning Palwaga Seta Rewanda kethak seta pethak senajan wanara sare wanara berkasakan dejuluk Begawan Mayangkara ya Raden Senggono ya Raden Andani Putra ya Raden Anoman nalikanipun timur dados Senopati Ngaloga Pancawati Dendo ing kasebat Ramandaya Pati Anoman senajan wanara wanara traking suwar besi madu tedhak anggara wari Titising Wijuluhur Milo kekasih Raden Andani Putra Anoman Putra Dewi Anjani Dewi Anjani Putra Begawan Gutomo saking pertapan Bandar Bondo Roto jajar pilgaipun kalian Dewa Penutup ingkang kasebat Dewa Penutup Putra Raden Arjuna kalian Betari Dersa Nala pikantuk kahyangan ingkang winatanan kahyangan traju layaran iku kekati Raden Wisogni Raden Wisanggeni sinten ing ngasih bawunggeng wuri jengguluk kelajukin condro rogo sak lumbung puter agengipun Pasuryan kados singa barong grana kaya cantuking baita tutuk mindo lenging guwa
ngagem jamang Mas Sunsun tiga kinancingan Garuda Mungkur, ngagem sumping Mas Genepeng Ginubah Sureng Pati, sinonggo remo kang denudal-udal denadoladul mijil mijangan kiwolawan tengen kalajuking condro mindo alas gung liwang liwung denowo putra meragil Prabu Trembuku mengging pawatos Prabu Trembuku kagungan putra kathah bajengipun Arimba angka kaping kalih Arimbi Brajamudi Brajadenta Brajawikalpa Brajalamatan kala katung Prabakesa meragilipun digya kala bendana iku kang sibo wonten semet pasaman agung kraton pringgendani digya kala bendana pasawakan mambak-mambak mlebar lirsa mudra surut ketinggal jejelape pecuk dengkul tumpang merangka nalika samanten Sang Prabu Garkaca mulat amersane yrawipun ingkang uwa begawan anoman gegancangan kapan babar sabda pangendika kang kawijiling lesan wanguwung kasawang pangkati wengkune suwung elo kae ping wang widi liwat agung tanpa membo thank you.
menyang sesongko wayah nyolagyo som marah rinenggaeng pori muktiono sir mandoyo Jaladri kapetanen sur ya dining wang kawa sumumbur saking sari ro risang na rendro lelo Narendra Sukmeng Nolo Run Setio Asmoro Dewa Dewa Tani Dewa Tani Sukmen Nolo Sari Roma Tipio, tipio, tipio jayeng Sang noto alon ngendiko dampar kencana sumarat prabanya lir batara bayu gumelar angebaki
samudra pasang kang samya tap silo u yang sukmat dilinangkung mugingsun pinaringan karahayon